Nduk jajale to. Ya iki lho cilikane Susi. Anake Pak Udi. Jajale to Pak RW. Bu Hermin. Gumara swarane wadya kudalan sigra mangsa maju ing palagan loro amprang popo wadya kala ora sesa kaseser ing ayudha butane padha sirena. Esek Surah gak unyu-unyu ayo duk ya iki lo tunas-tunas lan uga Sri Kandi Giri Budaya yuk ricik kumricik sewus teko sedilo maning bapake wis teko yang ati aturi kambekan apa bungkus bakal isin apa lampai ricik apa ya. Pak Kiren. Aku kelingan Aini lek jaran sampe ngene. Iya. Hey. Ya. Yuk. Pak Percil, aku njaluk duwite. Bela dalang. Ayo. Kaya topong ya. Ulahkan ora ganggu sesarengan kalian para kanca-kanca amburadul. Tarungga Surangga Giri Budaya.
Turangga Giri Budaya. Bersama Turangga Giri Budaya. Asik lho Mas. Lali jadine. Yo bene. Malam minggu lo. Malam minggu lho iki. Cahaya Traso, Priangga Tatra dan juga Permata Gading. Gorteng Gong Eka Jaya Tenos. Oke saya. Tino minggu setat tunggu. Sik ngelak, sik ngombe dhisik. Oh. Mimik dhisik. Iki sik. Aku nemu duit. Ayo. Duitnya ceblok. Ayo, duitnya ceblok. Lah, iki ceblok iki. Ya. Tapi bohong. Tapi bohong. Mimik apa ndak iki? Enggak usah. Enggak usah wis. Iki sik urung ngelak. Iya. Cuma wis entuk saware padha demen. Sing arep dhewe kulon kek, duitnya ceblok lho. Lah. Aku demen lagi nih. Yo bacotno. Ji janjane kuwi ning endi? Atiku sudah
ala katir ala katir tir ala katir tir dur ala katir tir dur ala katir Hatiku sejanak kencan karo wanita liya. Hati jemine Zahya Traso. Ya ampun. Nomor duit. Temu aku. Ning kutha Solo, modelan modi. Ning taman jurang, ing pinggir bengawan Solo. Modelan modi, awan lan bengi. Yo suka-suka, nanging ojo kejanji. Ada jiwa terpanggung Bapak Juliono, besarangan Rafa Audio dan juga Ganor tidak lupa ketinggalan. Ada Idola, Gendut Lekting, Matur Suwun dan juga GB Audio. Janji
Ayo dek. Apa? Turangga alit utawi Sri Kandi.